Iso didengak-dengakne Zoom ya. Nah, gak apa-apa. Dengakne. Enak wisan kan dikira rada ngene dhuwure to, nggih miring kaya ngono kan. Kan wis cara mene kan asine kan dhuwur ngetak mene dadi akhir kan. Jadi ora enak res plang. Jadi ora enak res plang. Kene kan munggah gedine. Kan engko cara rolasan terus asine cara nek gaya tol kan kedune kan ini. Sini. Asline ta kan suwen. Etok kok kan ditekok kene kok kare dicar ngene kan dadine kok kae. Iki gak ana rep pira ana lho begle iki gak ana blas iki. Iki gak ana rep pira ana lho begle iki gak ana blas iki. Kayak telu. Iya topi. Lo. Awal bos. Awas, abot gak no. Mantekmu aja. Sing ngarepe sing kok didangi baloke iso ya. Rolas ke baloke. Piring iki. Thank you.
gawe kan pasir tok kuwi. Hah? Dikae ra apa ana sitok ana sitok.